Kondio. Deposit. Wah. Kowe wong kuwi nyapa kuwi? Jarene kowe ora akan utang. Pindah pada waktunya. Nyatane Walah. Jarene lek nganggur indah pada waktunya. Terus lek wis kowa-kowa duble pada akhirnya ngono kuwi terus piye? mendase. Walah, Mikir angsuran. Alah, gajian saiki jan kaya proklamasi. Janan, wes. Cinta ini dengan seksama habis dengan secepat-cepatnya. Sesingkat-singkatnya. Merdeka! Sing niki dhewean wong-wong ning ndi iki padha transfer dhewe. Duit kurmek 2000 arep tak tukokne apa iki? Yo alah nelongso ngene iki. Kok kelingan iye ya ning ndi arek iki? Jarene ning kota. Tapi ora enek. Tak golek aneh sih lah. Wes iki ning ndi wong-wong. Oh, iki. Sana deh. Nyapa nang kene iki? Karo sapa iki mau? Dewe wis, ya. Dewe. Oh. Numpak apa? Iki numpak nunutan iki mau. Nunut apa? Wis nunut sembarang wis yang penting teko kota iki. Sangu ora? Wis sangu dhuwit 2000 gajian ndek ini. Bingung arep tak tukokne apa wis oleh. Ayo wis aku mumpung lagi baik hati. Ayo saiki melu aku ayo. Ning ndi? Ning sawah. Mata yo mangan to. Mangan. Yo ayo wis. Ayo. Ayo melok. Ya ayo. Aduh. Rame ya, tumben. Ya kuwi, iki opo iki ya? Lah ya kuwi. Jane golek panganan opo kuwi ya? Lah ya kuwi. Wah, iki bakso lah. Lah. Alon biasa itu. Lah. Orang-orang coba makan apa ini? Bisa maca apa iki? Bakso laron. Oh, yo. Laros. Oh, laros. Ayo. Siapa iki? Kula nuwun. 1.300.000. Jane nyapa to? Buka-buka iki. Delok ta. Bakso yang seperti biasa. Ora usah seledri. Ya. Iya. Ndang. Enten ya dilut ya. Bakso apa ora? Bakso no. Larang iki iki. Apa wis sak oleh iki dhuwit 2000 iki tak. Oke, belakang Kare enak ya. Bayaran utuh, ora dipotong bon, mantem bakso. Aduh. Seblok.
SMS WhatsApp. Ning ndi. Wah, piye to pentol iki? Glundung-glundung ora karo-karuan iki. Walah arep mana enake dhuwit 2000 ae angel men. Cari susah iki. Mas. Mas. Oh. Nyapa? Awakmu, Bong. Iki lho, Mas. Sito, nyapa Iki lho, Bong. nyeluntup. Pengen mangan enak lho, Bong. Gajian ndek ingi lho. Ngono mau. Aduh. Tekone bayar dhewe apa tuku? Bayar dhewe apa dibayari ngengkel bayar dhewe ya kuwi pangan kuwi pentol gengsi kuwi. Ya mengojo pati gengsi dadi wong. Ojo pati gaya elit ekonomi sulit. Tapi- Ngono kuwi. Lah wis lundupan kok ngono mau. Jajal. Ya pengen mensyukuri. Piro iki? Loro. Pengen mensyukuri gajianku saulan. Ya kuwi panganan pentol gengsi kuwi. Aduh, ini guys. Piye nih duit 2000 ya. Iki basone iki tak nggih nukone wong kae lho aku, sakne. Nah lho, timbangane brongkang-brangkang selundup kuwi lho panganan. Isin aku cak. Nyapa isin? Biasa ngisin-ngisini ojo pati mangan jangan brung mangane. Wentang dipangan. Sopo iki cak? Bakso Ya kuwi jenenge bakso gengsi ya sing ngono kuwi. Sing sampe direwangi selundup. Piye enak ora? Mas. Wah, pokoknya tintane ndang. Kok kurang muni yo. Mangkane koyo kanca-kanca dulur-dulur lak wis lunga ning Sumba ojo lali mampir ning Bakso Laros yang beralamatkan Jalan Waika Bubak nomor sekian dari timur kanan jalan. Kalau dari barat kanan jalan juga. Espados campur susu, bakso Laros, I love you. Wis pas ya, Bos. Oke. Piye wis wareg tenanan? Wis. Meneh sesuk-sesuk meneh ora usah gengsi, paham? Dadi wong diomongi jangan seperti gaya elit ekonomi sulit. Ngerti? Gaya oke, sepatuan, sewalan, tas, kopi akul tahu. Lah. Lah.